Dolan mongko kesasar
utawi sapane wong istagna ngalap cukup sapa man bimalihi kelawan bondone man qala mongko titik sapa man wa man lan utawi sapane muazza yang terluhur sapa man di makhlukin kelawan makhluk dikurungane makhluk zalla mongko dadi ino sapa man. Makalah yang ke-43 diriwayatkan dari sebagian ulama ahli hikmah menceritakan, menyatakan barang siapa yang berpegangan atau berpedoman hanya dengan akalnya saja, maka dia akan menjadi tersesat. Barang siapa yang merasa cukup hanya dengan hartanya saja, maka niscaya dia akan merasa kekurangan. Dan barang siapa yang merasa mulia hanya dengan kekuatan makhluk tanpa melibatkan Allah, maka niscaya dia akan menjadi terhina. Niki makalah dengan kaping sekawan dosa 3 niku wonten paling boten nggih wonten 3 hal nggih. Niku tentang akal. Pertama tentang masalah akal. Tenggene Al-Qur'an atau kepercayaan umat Islam yang muslim, akal itu termasuk anugerah utawa nikmat sing ageng saking Allah. Sing bedani menungso kali hewan niku nggih akal. Hewan itu nggak ada insting, nggak ada rasa. Nek wae luwe golek mangan, wae nolak golek ngombe, wae musim kawin golek pasangan, wae ngatur turu. Menungso nggak ada ngoten niku, nggak ada atau fitrah seperti itu nggak ada. Menungso nggih saged luwe terus golek pangan. Manusia bisa ke ngelak oleh mobil, sakit ngantuk, dilem, ingin kawin dia boleh pasangan sakit. Beda nih manusia diparingi akal. Ada proses-prosesnya, ada cara-caranya. Nah akal ini saestu diapresiasi tenggene Quran atau diakoni saestu teng Quran. Terbukti dalam Quran itu kuat sangat ayat-ayat yang wingkini ayat niku la'allahum ya'lamun supaya mereka mengerti. Berilmu itu kan dari akal, dari kemampuan daya pikirnya. La'allahum yaqilun gitu. La'allakum taqilun gitu. Menawa sampai saged berpikir. Berarti kan kengken mendaya gunakan akal. Kongkon gawe akal. Dalam hal apa mawon kata-kata ulul albab itu tiang-tiang sing berakal. Diakoni saestu Islam itu boten agama dogma, nggih ngapunten. Ada satu agama atau kepercayaan sing niku isine niku dogma. Dogma niku aturan sing saka dhuwur ngisor sing ra oleh diprotes, ra oleh didiskusikno, ra oleh dikompromikno. Ngono yo ngono. Digugat boten saged. Padahal kadang-kadang dogma niku nggih bertentangan dengan akal sehat. Islam boten. Islam niku napa sing didhawuhkan wahyu Allah baik melalui Al-Qur'an atau hadis Kanjeng Nabi tidak ada yang bertentangan dengan akal. Tidak ada. Jenengan apa sih? Semuanya sejalan dengan akal. Semuanya sejalan. Nah, justru menungso niku dikengken membuktikan ilmu-ilmu sing gaib niku kelawan akal. Karena nek ngangge peningal, ngangge panca indra, mboten saged. Mboten saged. Ngapunten.
Ten Islam niku enten iman dumateng Allah nggih. Rukun iman niku enten iman dumateng malaikat. Niku nek pondasine namung damel perangkat panca indra boten saged. Tiyang boten saged dadi wong iman lek namung mengandalkan panca indra. Endi Allah? Aku yo ora iso ndelok Allah, ora iso nyekel Allah, ora iso ndilat Allah. Nek namung ngandalno ngoten yo ora bakal dadi wong iman. Nah, carane saged dadi wong iman iku nggunakno akal, kemampuan akal. Ten malaikat nggih wonten. Endi malaikat? Ora tau weruh malaikat, ora tau nyekel, ora tau ndelok, ora tau ndilat. Lek ngonten dasare atau perangkate namung damel ngoten ya salawase lawas ora bakal dadi wong iman. Makanya Allah damel akal. Sing akal iki mangke saged napa niku berusaha untuk mencapai sampai kesimpulan seperti niku keimanan. Contoh, kita niku lak boten semerap, boten menangi ya napa Allah damel alam semesta. Boten menangi Pak kita. Alam semesta niku umure jutaan tahun, miliaran tahun kita boten semerap. Ilmuwan-ilmuwan iku nggur ngira-ngira tok, kaya ane kira-kira semene. Tapi saestu boten saged. Nah, carane napa? Carane ngangge akal. Alam semesta sakmene gedene, sakmene ambane, sakmene hebate, sakmene rena-renae. Niki kawitan iku ora ana apa langsung ana kaya ngene. Kawitan alam semesta niku kawitane ora ana. Napa ana kaya ngene asline? Kawitane ora ana. Alam semesta kawitane ora ana, gunung kawitane ora ana, langit kawitane ora ana. Bintang srengenge kawitane ora ana. Makane para ilmuwan itu alam semesta bermula dari ketiadaan. Kesimpulannya para ilmuwan memang benar alam semesta sakmene ambane, sakmene warna-warnine, sakmene menakjubkannya itu kawitane ra ono. Lah terus sakniki kok dadi ono. Nah, niki sing ilmuwan iku ra nyampe teng mriku, ora diterusno. Nek kawitane ra ono, terus saiki kok dadi ono, berarti ono sing nganakne. Ada yang mewujudkan, ada yang menjadikan ada, sing ra ono dadi ono. Sing iki, sing mewujudkan iki ra mungkin padha kaya alam semesta, ra mungkin padha kaya gunung. Sing gawe gunung ra mungkin padha kaya gunung. Sing gawe segara ra mungkin padha kaya segara. Sing gawe langit, sing gawe donya sak isine ra mungkin padha kaya donya sak isine. Nah, berarti nek ra padha karo donya sak isine, ra padha kaya alam semesta, berarti sapa sing gawe? Ra ono liya kejaba namung Pangeran. Iki ku Allah. Nah, agama maringi jeneng, ngono iku jenenge Pangeran. Ngono iku asmane Allah. Ngono iku wajib disembah. Ngono iku maringi perintah kowe. Lah niku agama. Makanya mboten enten sing bertentangan. Alam semesta jenengan umpama duwe angan-angan. Ya apa carane masuk akale wong mati urip neh. Nah niku. Wong kafir rumiyin zaman jahiliyah niku kata-kata bantah Kanjeng Nabi salah setunggalnya kan masalah dino akhir, masalah dino kiamat. Mergi Nabi lek dakwah nyampeaken menungso nyembah Allah, eling-eling urip ora mung dino iki, benjing ana dina kebangkitan sing kowe kabeh bakal diwales apa sing mbok lakoni teng alam donya. Rata-rata kan
dakwah Kanjeng Nabi. Mulai zaman Nabi awal sampai Nabi kita rata-rata mengingatkan tentang hari akhir. Lalu kafir yo ora percaya. Lho yo apa mah? Wong mari mati kok iso tangi maneh. Nek matine nggo semenit 2 menit, mungkin jadi iso tangi maneh. Mungkin kali kedokteran dikei kejut niku Pak nggih. Nah, sing koyo lamun niku. Mungkin saged. Lah iki saiki wis nanggone kuburan wis dadi balung. Wis dadi set. Wis ra ono bekase, kok iso tangi meneh. Badha mau tiha iki opo? Nah, gampang. Niku sing nemu akal. Sing saged menyimpulkan akal. Kali Kanjeng Nabi, kali Al-Qur'an dijawab, kowe biyen ana apa ora? Aku kawitan iki ya ora ana, kok kawitan ora ana, iso dadi ana, padahal ora ana bahane. Iso dadi ana. Apa maneh? Wis mati, wis ana sisa-sisane karek bangkitno. Tambah luwih gampang, luwih penak. Nah, nek mung akal iki. Nek mung Allah mboten enten masalah penak, masalah gampang mboten. Kuwabe gampang, kuwabe penak. Tapi nek mung akal, nek biyen kawitane ra ono, terus dadi ono ae Allah iso. Apa maneh sing wis tau urip terus mati karek sisa-sisane dibangkitno tambah iso wis ana bahan. Nah, ngoten niku akal sing saged ngoten niku. Dadi teng Islam niku akal niku diapresiasi saestu. Islam niku mboten agama sing namung maringi doktrin prinsip wis kudu ngene ora usah takok-takok lho Islam. Islam itu membuka wacana saestu. Jenengan pirsa teng zaman Mekah ataupun teng Madinah niku rata-rata debat niku mujadalah niku. Ada perdebatan Kanjeng Nabi ndawuhna ngene dibantah ngene. Jawab malih dibantah terus niku. Dan makin nek sing damel akale saestu, makin saged nabi. Nek ngangge akal sehat saged nabi. Nah, meskipun seperti niku, iman kali akal niku mboten bertentangan. Justru akal niku dinggo memantapkan keimanan. Contohnya kados wae. Kita nek mengimani Allah namung gadah perangkat utawa ndamel dasar aku ora ndelok Allah, aku ora nyekel Allah, aku ora ndelok Allah, berarti Allah ora ono, maka selawas-lawas ora bakal dadi wong iman. Nek carane ngoten. Carane gak ngoten. Carane gak namung ndelok, nyekel, ndilat mboten. Ada cara-cara lain. Nggih niku melalui akal. Nah, Islam kalian akal niku sejalan, tidak bertentangan, sejalan. Islam mendukung nopo niku akal mendukung syariat Islam. Kenging nopo tiang sholat, kenging nopo tiang poso niku akal mendukung. Makanya salah setunggal guru niku matur, kowe nek nerangno ibadah nang wong awam, nang wong sing kawitan Islam niku sakjane sing awal-awal perlu diterangne, perlu dijelasne, lapo kok kudu sholat, lapo kok kudu ibadah. Dudu masalah bentuk ibadah. Nek bentuk ibadah gampang Pak. Jenengan pengen ngerti wong sholat ya budal nang masjid wis ero wong sholat gitu. Jenengan pengen ngerti carane poso, lha delok nang TV wong poso pokoke ra mangan, ra ngombe, ra kumpul bojo wis beres. Tapi lapo aku kudu poso, lapo aku kudu sholat. Niku ngangge akal. Ngangge akal. Lapo kok kudu sholat? Nah, diurut. Sholat itu perintahe sapa? Sholat itu perintahe Allah. Lah Allah kuwi sapa? Allah kuwi pangeran kita, sing dadekno kita, sing nyiptakno kita, sing maringi ganjaran, maringi
dosa lan liyan-liyane maringi urip barang. Berarti nek Allah sing wis maringi apa-apa nang kowe, terus nek Allah perintah kowe kira-kira pantese manut apa ora? Nah, nek kangge ngoten berarti aku salat itu pancen mergo diperintah karo sing gawe aku. Ya aku kudu manut wong aku iki nggo digawe. Kecuali nek jenengan saged gawe napa-napa, maka jenengan saged perintah napa-napa. Jenengan umpami kok duwe keahlian ngolah kayu. Jenengan saged dadekno napa-napa teng kayu. Iki aku duwe kayu bokokan. Tapi tak nggo kursi diolah dadi kursi. Manut kursi. Nate kayu bokokane protes. Ojo. Aku dadi lemari ae ora tak. Umpate jenengan sendiri keahlian. Nah, carane ngoten. Keimanan itu kali akal berjalan berdampingan. Boleh. Tapi tiyang niku nek namung pedomane akal tok mboten ngangge iman, mboten ngangge syariat Islam kesasar. Kesasar saestu. Niki wau didhawuhaken. Sapa wong kok cekelan pedoman karo akal tok gak ngangge syariat Islam, gak ngangge pituture Allah, maka kesasar. Contohnya napa? Kata contohnya. Secara matematis hitungannya secara matematis. Jumatan itu kinten antara kira-kira mawon jam 11 sampai jam 12 kinten lho nggih. Atau setengah siji lah guys. Jam 11 sampai setengah setunggal. Berarti pinten jam niku? 1,5 jam nggih. Pinten menit? 90 menit. Oke, guys. Lah, enten tiyang buka toko. Wong loro buka toko. Sing siji gawe akal tok, sing siji gawe akal tur gawe syariat Islam. Tur gawe syariat. Maka output keputusane beda. Hasilnya beda. Sing ngangge akal lan syariat Islam, maka piyambake aku buka toko jam 7 contone sampai jam sekawan sonten. Engko nek ketimbangan sholat Jumat atau malih Jumat, maka jam 11 tutup, buka malih setengah setunggal. Kan ngoten gawe akal tuh gawe syariat Islam kan ngoten. Make asal ngoten asal wae asal ditinggal setengah jam dienggo jamaah. Berarti piyambake buka jam itu sampai jam 4. Enten waktu ditinggal sholat Jumatan kalau ngasar 1,5 jam ditambah setengah jam, pinten jam berarti? 2 jam nih, kelongi 2 jam antara jam itu sampai jam 4. Niku nek dihitung jam itu sampai jam 4 ketemu bilang jam 8, 9, 10, 11, 12 jiro lupa 9 jam buka toko 9 jam kelong jam kanggo Jumatan kali ngasaran berarti namung 7 jam sing buka toko gimana? Niku ngangge akal ngangge syariat Islam. Sing siji bukane padha jam itu sampai jam 4 ra usah ngangge syariat Islam. Gane akal tok. Wong nek gak dodol tutup 2 jam. Nek umpama per 15 menit ana wong tuku 5 berarti dhewe wis kelon piro wong konsumen. Nah, ngoten. Wong iku nek buka jam itu sampai jam 4 kira-kira 9 jam. Iku dhewe rata-rata per 10 menit umpama oleh wong tumbas setunggal umpama. Sing tumbas setunggal iki kira-kira nggawa bathi 5.000 10.000 umpama lho. Terus dihitung kalkulasine. Lah lek tak tinggal Jumatan 1,5 jam, tak tinggal ngasaran 1/2 jam. Padahal ono 2 jam. 2 jam berarti padha karo 120 menit. Berarti aku wis kelangan wong 12. Wong 10 per 10 menit enten tumbas setunggal. Kilangan wong 12, sing wong 12 iki kira-kira nggawa dhuwit 10 berarti 10.000. Ditemoten
Dihitung nganggo matematika akal tok. Kira-kira hasilnya sugihan sing mboten Jumatan lho. Mboten mesti. Iya nek sing teko pas Jumatan ku sing tuku. Balik begal. Ayo. Lho, kanca-kancane Jumatan sepi mboten? Sepi. Terus teko sing begal. Ayo bunga-bunga turun nang sapa? Ora mesti. Yen kula niku tak nate teng Rungkut Surabaya niku. Pom bensin yen kula kecopet napa kebegalan kerampokan pas Jumatan, Pak wis. Mboten mesti, mboten saged yen nggaya akal tok. Dikira lek ngangge akal terus ngungkuli sing ngangge akal kali syariat, mboten saged. Sing jelas mesti kesasar. Sing jelas mesti kedosan mergo ninggal Jumatan, ninggal salat asar. Wis sing jelas kesasar. Nek masalah berarti masalah rugi wong alam. Mungkin iso dari sebab sing liya mungkin, tapi sing jelas kesasar. Nah, makanya tiyang niku senajan pinter kaya napa, akale pinter kaya napa, kudu disesuaikno karo syariat Islam. Dilurusno wae. Putrane jenengan hobine ten pundi, matematika monggo jenengan dukung. Ten sains monggo jenengan dukung, fisika kimia monggo. Tapi ojo lali ilmune niku disejajarno didampingno kali agama. Yo napa dadi ahli matematika sing saleh. Nah, sing tetep nyekeli agama, sing malah gak ngelawan masalah agama. Bahkan enten matematikawan sing saking wong Islam niku matematika niku saged dadi alat keimanan. Oh, Masya Allah, dia nek wis ilmu niku pikantuk hidayah Allah, wis barengi karo syariat Islam, niku piyambake gak dadi kufur, malah dadi kuat imane. Ilmu matematika niku malah dadi nguatno keimanan. Bahkan ketika ditandeti, kowe agamane apa Islam? Pangeranmu sapa? Allah. Kok iso kowe yakin Allah niku pangeran? Kok gak liyane? Padahal sing promosi pangeran akeh. Sing promosi pangeran iku kata apa kok kowe milih Islam? Apa kok kowe milih Allah dadi pangeran? Piyambake jawab karo matematika. Semua angka pasti berasal dari satu. Tidak ada angka yang tidak berasal dari satu. Jangan golek angka piro ae. Mesti kalian siji. Angka loro Pak, angka loro iku siji tambah siji. Angka 12 siji tambah 11. Mesti kok karo siji iki. Mboten saged ninggal angka siji, mboten saged. Nah, berarti nek kabeh kalian saka siji, berarti keimanan iku asline qul huwallahu ahad. Mantep ada di wong iman. Oh, niku akal kudu sejalan kali syariat Islam. Jangan dipertentangkan karena memang tidak bertentangan. Tiap nek duwe kesimpulan, iki kesimpulan akalku kok bertentangan karo syariat Islam, berarti cara berpikirnya salah. Nanti enten perdebatan ahli kalam. Ahli kalam itu ngenten. Tauhid, keimanan niku nek diterusno filosofine niku ngangge ilmu kalam namine. Ilmu rasional, ilmu debat saja. Yo apa carane sing masuk akal sing piye. Nah, enten wong ateis, enggak percaya pangeran. Niku ngomong ini. Aku iku duwe kepercayaan alam iku semesta memang asline ra ono. Mari ngono dadi ono, tapi sing ono, sing mewujudkan iku dudu pangeran. Mbok liyane pangeran ra iso. Jawabane ngono. Lalu sing takoki, lha liyane pangeran sing mewujudkan alam semesta, sing liyane pangeran ku sapa? Dikejar kuwi ra iso. Yo pokoke liyane pangeran lha iso sapa? Nek ono sing iso dadekno alam semesta gedhe sakene, mesti luwih hebat teko alam semesta. Mesti mbok arani liyane pangeran, berarti sing mbok arani liyane pangeran mesti kudu wajib mbok sembah. Tapi dia ra iso ngarani, pokoke gak gelem pangeran. Lah iku jenenge ngotot iki jenenge. Mboten sak. Pokoke sing ndadekno
sesuatu niku nek didadekno mesti luwih hebat sing ndadekno, nggih mboten. Tukang karo lemari hebatan pundi? Ya hebatan tukang niku. Tukang iso nggawe lemari, lemari nek iso gawe tukang. Tukang lah kalau sampai 5. Tempat-tempat ikan kita sedang sebab nomor kali. Tiang nek semoge namun awak cukup gawe bondone tok. Maka terus iki dadi kola sekedhik utawa tambah dadi kurang. Wong ku lek ngandalno bondone tok, ra ngandalno liyane bondo, maka justru tambah kurang. Bondone kata, aku lek wis duwe bondo sakmene, mesti urip, mesti sehat, mesti makmur. Enten tiyang pengen duwe penanggamu. Aku tak nyambut gawe sing tenanan, golek donya sing akeh. Nek donya ku akeh, aku wis cukup sakmene, wis ra butuh apa-apa, ora butuh sapa-sapa. Bener mboten? Mboten bener. Bondomu akeh wis mati, aku lapo. Bangun dijare bangun yo njaluk kubur donyamu lho. Yo mobil-mobilmu ku kok ngedu. Kok ngeduse kowe. Yo ora iso kita tetep butuh liyane donya, nggih mboten. Tetep butuh wong. Bahkan kita pasti tetep butuh Allah. Ora mungkin ra butuh Allah ora. Duwe bondo tok. Nek guru kula damel perumpamaan iku gampang. Enten tiyang duwe emas dirham, dinar, masuk kuat. Dadak teng pesawat mau tenggene kapal. Niku kapale kabotan muatan ker. Dunya iki saged nulung emas e mboten saged. Wong emas iku malah antep, malah kerem nggih mboten. Malah piyambake iku membutuhkan sesuatu sing liyane emas perak. Delok kancane napa niku gowo ban bekas. Yo malah selamat sih gowo ban bekas itu sih. Iso terapung, iso selamat. Lah dhewe malah gowo donya sing abot-abot emas perak. Yo malah kero. Nah, donya niku mboten saged nyelamet. Tapi saged dadi wasilah nyelametne nggih, tapi tidak satu-satunya. Kita tetap butuh liyane donya, tetap butuh kanca, tetap butuh dulur, tetap butuh Allah. Bahkan tenggene napa niku surah Al-Baqarah sing saderenge ayat kursi. Sedherenge ayat kursi niku kan kita dikengken infaq niki lho. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli ayyatiya yawmul la bay'un fihi wala khullatun wala syafa'ah wal kafiruna humud dzalimun. Dunyane malah dikongkon menginfakno nek terose Islam, nek terose Allah. Mergi napa benjing bakal teko ana dina sing dina niku mboten saged diijoli kanthi emas, kanthi perak, kanthi bondo namun saged ngangge amal saleh. Makane tiyang numpuk-numpuk bondo niku mangke akhir-akhire namung ninggali ahli waris. Nek ahli waris sing genah, saleh-salihah sae Pak. Jenengan nek gadah putra salih-salihah jenengan tinggali warisan sing kathah. Saestu. Jenengan gadah ahli waris putra-putri sing seneng sinau, seneng ilmu, jenengan tinggali warisan sing kathah. Ben warisane kita, warisane jenengan iku dienggo ngamal saleh, dienggo biaya kuliah, nerusno S2, S3. Melanjutno penelitian, seneng ilmu putra-putrine. Putra-putri jenengan tiang-tiang soleh, warisane jenengan dienggo infak, dienggo wakaf, dienggo bangun masjid, musala, masjid, pondok pesantren, masyaallah. Enten manfaate. Niku nek ketepaan ahli warise soleh, ahli ilmu. Malek
ketepaan ahli warisnya gak tepat yo royokan tenan. Pun pinter-pinter niku ahli waris niku royokan gak naruh, ya gak naruh tok gak sepiro, ya paten-paten naudzubillah min. Mungkin terakhir, wa man azza bi makhluqin dal sapa wong ngrasa wis mulya ngangge pitungane makhluk niku niki tebe luas sajane. Dhek ngrasa mulya wis duwe jabatan, duwe anak buah, duwe pangkat dhuwur, duwe pengikut kathah, wis ngrasa mulya, maka justru tambah ino. Tiyang duwe pangkat, duwe kedudukan, ngrasa mulya niku pol-pole mangke pensiun. Nggih boten? Nggih. Tiyang duwe pengikut kathah, duwe anak buah kathah, mergo cek dadi bos, mergo cek dadi pemimpin. Lah kok selengser. Ya wis bantu. Lho nggih, ngapunten. Lurah niku nek sae masih pun boten dadi balura, wis dadi mantan lurah, tetep dimulyakno karo masyarakat. Tapi mbok gubernur, mbok presiden, mbok pemimpin apa tak boten sae. Terus wis lengser, gak arep. Tambah dilo-ilokno, digugat ijazahe macam-macam wis tak karo pokoknya mulya niku mboten ngangge anak buah, mboten ngangge makhluk, tapi kamulyan niku gak dari sinten? Gak dari Allah. Makanya tenggene donga napa niku nek serah terima jabatan nggih. Kadang-kadang kan kita tenggene KUA niku disuwuni saking desa kangen ndongaken kan dadi doa utawa dadi napa sing pengambil sumpah niku lho nggih. Nah, niku kan salah satu donga kita niku kan tenggene surat Al-Baqarah ayat 26. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Sing dadekno mulya niku Allah, sing dadekno ina ya Allah, sing menehi pangkat jabatan ya Allah, sing ngelengserno mangke ya Allah. Makanya tiyang niku antara pangkat jabatan karo kamulyan niku tidak sebanding Pak, ngapunten. Tidak berbanding lurus. Nek pengen mulya kudu duwe pangkat jabatan dhuwur, mboten mesti. Mboten mesti. Tipe tiyang niku masalah kemuliaan kali pangkat jabatan enten sekawan. Munggo ayat niki wae. Enten sing tiyang niku pikantuk pangkat jabatan plus oleh kemuliaan. Alhamdulillah. Jadi pemimpin, nopo gubernur, nopo bupati, nopo presiden, nopo terus dheweke yo dimulyakno Allah, dimulyakno rakyate, wargane. Niki sing nomor setunggal. Tapi enten tiyang niku namung dikei pangkat jabatan, tapi mboten diparingi kamulyan. Ngapunten, mbek netizen malah dilok-ilokno. Pemimpin kita kakak mboten sing dibuli tetekan kalau netizen, kalau rakyat dhewe. Wah, wis dadi menteri tambah dilok-ilokno mbek. Padahal wis oleh pangkat. Tambah dilok-ilokno malah nek iku liwat kamu tak idoni lho. Komentar-komentar kula waca cek nemen ya. Jadi saking gedine kali pemimpin niku pemimpin nek liwat ngajine piyambake kabeh didol. Nah, enten malih sing nomor 3 niku tiyang mboten asal pangkat jabatan tapi mulya. Ten kampung kita, ten desa kita enten tiyang sing biasa mboten jabat napa-napa. Ten desa nggih mboten dadi napa-napa tapi malah ditokohkan. Napa-napa dijono, napa-napa dimulyakno. Nah sing soron ku nomor sekawan. Wis ora oleh pangkat jabatan tentu dadi ino namun dadi sampah masyarakat.
rakaat. Nauzubillah min dadi muga-muga kula mboten sing kathah ngeten. Yen iso ya oleh pangkat jabatan tur oleh kamulyan. Yo kamulyan saking Allah, yo kamulyan saking makhluk nggih. Pun niku makalah kaping 52 Allah misal. Kalau kula nerangkan bab fikih masalah niki hadas besar nggih. Hadas besar niki sebabe wonten 6 kula kalian sedhi. Sing khusus tentang estri yang tendigo, sing dilampahi bapak atau ibu lanang karo wedok niki 3. Berarti tiang estri niku saged terjadi sebab hadas besar niku 6. Tapi nek tiang kakung namung 3. Yen niku nek sing khusus ibu-ibu napa wanita niku haid, wilada kali nifas. Nek sing laki-laki dan perempuan niku medal mani atau sperma, kumpul badan senajan boten medal, terus kali kematian. Oh niku sebabnya hadas besar. Nek hadas besar berarti cara ngilangnya ngangge napa? Mandi besar atau mandi wajib. Nah terus niki ngapunten. Niki ngajine koyokane jorok tapi niki ilmu. Koyokane jorok tapi ilmu. Barang sing medal saka kubul, nggih, kubul niku dalem ngarep. Nek wedok sebutane farji. Nek lanang jenengane zakar. Iki istilah fikih. Atau khasyafah, nek khasyafah niku ukuran sajane. Dadi lek lanang niku sebutane zakar, nek estri sebutane farji. Niku sing medal saka barang ngajeng niku enten sing sebutane napa niku khed wau. Niku sing tiyang estri. Khed niku medale saka kubul dalam ngarep. Terus nawe medal malih sing khusus tiyang estri namine wilada. Terus sing medal malih sing khusus namine nifas. Tapi enten malih sing saged medal saking dalane wong lanang ya dalane wong wadon. Gini ku napa? Gini ku mani atau sperma. Tiang kakung saged, tiang estri saged. Lajeng enten sebutan namine madhi. Mim zal ya madhi. Terus enten malih namine wadi. Wau nganti wadi. Niku hukumnya beda-beda. Lah lek liyane niku enten malih namine baul pipis. Nek pipis niku pun maklum nggih. Tiang kakung di pipis, tiang estri di pipis. Liyane niku wau sing kula sebutaken niku penyakit. Umpama ana sing kula sebutaken kok liyane haid, liyane wilada, liyane nifas, liyane pipis, liyane sperma, liyane mani, napa mandi kali wadi. Berarti liyane 7 niku namine penyakit. Mungkin kencing batu atau lopo niku penyakit. Mboten berhukum niki. Nah, sing 7 wae hukume kan benten-benten. Kalau wiwiti sing gampang iki. Baul pipis niku kan tiang estri, tiang kakung saged medal pipis dan itu menunjukkan sehat nggih ala sabilis sihah. Dalam kondisi sehat tiang kakung bisa medal, tiang estri saged medal. Hukume napa? Hukume najis nggih. Pipis niku hukume najis. Maka nek kita pipis niku ngapunten baik tiang kakung tiang estri nek saged niku bawahane niku dilepas ben boten kecipratan ngoten. Tur posisine saged lenggah dodok ngoten. Pun bien mangke nek pun pipis pun medal saestu nggih mangke dipliriti, nah dipijeti nek sing kakung. Nek sing estri ngangge degem. Nggih diwatuk. Nah, ping 3. Nah, terus manten diistinjai, dicamii. Nah, mergo wau dilepas sedanten bawahane, nyiram ini kan saged lega. Mboten namung ten ngene pusate tok, ten pinggir-pinggire nggih saged dibasuh.
Niku langkung sempurna. Tur meyakinkan dengan boten ragu-ragu ketetesan atau kecipratan macam-macam. Oh, niku sing pipis. Enten nami sing baik laki-laki maupun perempuan saged medal namine mani, nggih, sperma. Pun ngertos nggih bentuke nggih, ambu nggih. Terus medali muncrat nek kakung, nek perempuan kadang enten sing muncrat, enten sing boten. Tur ambune niku nyengat nggih. Ambune nyengat nek teles iku nek diteles niku kaya adonan kue. Ambune jare ibu kaya pandang. Nek garing niku malah kaya ambundok. Terus niku cirine medale enak. Nek aku yo medale enak terus nyebabno lemes, nggih mboten? Nyebabno lemes. Niku cirine. Lah, hukume napa? Hukume munggo Imam Syafi'i mboten najis, tapi suci. Dadi umpama kena sarung, umpama kena napa niku rok nggih daleman niku mboten najis. Nek sing medal niku tok mboten enten tambahan litune lho. Niku monggo Imam Syafi'i mboten najis. Karena sperma itu kan bahan dasar manusia, maka manusia tidak mungkin diciptakan dari najis. Niku alasannya ngoten. Terus konsekuensi ini nopo? Konsekuensi ini nggowo hadas besar. Berarti nek pengen ngilangno kudu mandi besar atau mandi wajib. Nek pipis wau najis diistinjai, konsekuensi ini duwe hadas kecil, namun butuh wudu. Tapi satu istinja loh ya, jadi cawike sampun terus istinja, urutane. Nah niku mani. Terus enten madhi niki gampangan niku cairan yang keluar ketika ada rangsangan. Nah, ketika ada rangsangan seksual, baik laki-laki maupun perempuan saged medal. Tapi sing paling sering medal itu sing perempuan. Jadi cairan ini madhi ini paling sering di perempuan medalnya, paling ketahuis. Lah hukumnya napa? Hukumnya najis. Hukumnya najis kaya pipis. Sehingga ya kudu istinjai, kudu dicawi riyen. Mangke nembe wudu. Hukumnya hadas kecil. Konsekuensinya makin menimbulkan hadas kecil. Niku madi, cairan yang keluar ketika ada rangsangan. Nek guru-guru niku ibaratnya kayak pelumas. Nah, ben kumpul bojo niku napa niku kali Allah didadosno ben boten seret niku enten pelumase ngoten niku. Namine madi. Sajane tiyang kakung nggih saged medal, cuma sing paling sering saged medal niku sing ekstrem. Terus enten istilah madi. Wadi kan wadi. Nah, wadi niki medale karena mari kerja kesel. Utawa cairan sing medal sabadone pipis sing boten resik. Sing dereng tuntas. Dadi pipise dereng tuntas wis kesusu. Wis kesusu cawi, wis kesusu celonoan sarungan. Terus dienggo mlaku utawa dienggo salat, wae rukuk, wae sujud krasa ana sing medal. Maksud anggap ngono. Nah, niki namine wadi. Namine wadi. Hukumnya apa? Najis. Dan menyebabkan hadas kecil. Sehingga makin nek medal ngoten niku kudu istinja malih. Kudu dicawi, mata-mata wudu malih. Lalu terjadi di dalam sholat berarti sholatnya batal. Nah, makanya wow etika atau adab yang pipis ditutupno. Carane nutupno pipis kali lenggah, nggih. Nek iso niku ngapunten nggih. Dadi radi ditekuk. Nah ngenten. Niki sing niki ditekuk. Sing kiwa. Sing niki ngenten. Rodok medhokron ngenten. Niki mergi sarafe niki arahe ngenten. Nah, arahe ngenten. Dadi setunggale ditekuk, setunggale mancap ngenten.
Niku cara medal niku luwih los. Mangke ditambahi malih kalih dipliriti nek sing kakung dipliriti. Nek sing estri didehemi utawa diwatuki ping 3 sampai medal resik. Nembe mangke diistinjai. Islam pun ngatur sakmoten iki boten purna pancen hukume wonten niku. Nah, pun mau mandi pun matur. Saniki khair. Iki kados dalil betul. Enten sing tandhetaken sadèrèngé kula lanjutaken masalah khair. Enten masalah najis. Karena niki makin hubungannya kate salat kita. Nek kita nanti istinjae mboten bener, buang aire kok mboten bener, cek nggawa hadas berarti salate ngapunten mboten sah. Mantep. Jadi mulai saat ini monggo dielmoni napa-napa ngangge dasar ilmu. Niki pun ada pun kalau menjelaskan sekedip masalah haid. Nek haid ini kan namun khusus ibu-ibu, namun khusus wanita. Tapi bapak-bapak wajib ngertos. Bahkan saja nih luwih wajib ngertos. Karena apa? Bapak-bapak niku duwe bojo wong wedok. Sing wong wedok niku nek duwe masalah napa-napa takok pertamae teng bojo. Kudu ngerti mestine sing lanang niku. Napa maneh nek kita duwe anak wedok. Duwe anak wedok mangke tanggungane kita ditambahi teng anak wedok. Maka kita syariat Islam teng pembukaan haid, pembukaan bab haid. Niku tiyang kakung wajib ngerti ilmune haid senajan dasar. Senajan dasar. Bahkan nek piyambake mangke pun kadung gadah garwa, maka ilmu pertama garwane takok-takok masalah haid niku tenggene garwane tanggung sing lanang. Ra oleh takok nang wedok. Saru ngapunten, Bu jenengan jek duwe bojo. Terus jenengan nang tanggane sampean, Pakde aku haid ngene iki opo Pakde? Ayo, pantes apa ora? Ngawur barang-barangmu dhewe ora tau ngrasakno aku mbok mikir. Lho iki kita nih nanti yang ekstrim niku nek wis duwe bojo, nggih wis keluarga duwe bojo. Niku nek terjadi di haidnya iki sajane wayahe haid apa ora niku kan tangglet pertama sing mboten sungkan nggih nangone bojone nang garwa. Ora takon wong iki, nek takon wong iki dijawab ngene ora ngrasakno kok takok bojomu. Nah, kan dia kaku ngaji. Bahkan yang kaku niku nek mboten saged masalah ilmu tentang haid wajib nekakno guru sampai ngono Pak. Wajib nekakno guru sing saged mulangi sing estri. Napa saking mahrame napa saking satu jenis perempuannya. Nek pancen mboten nenten kangge nekakno guru kudu mengizinkan sing estri untuk medal griya kangge belajar ilmu haid saking penting. Kita ngertos nggih Islam niku asline nggih Islam. Tiang estri niku kan mboten nangsal medal griya kecuali atas izin suami kan ngoten nggih. Asline kan ngoten. Nah, cuma kita kadang ora double. Tapi asline secara syariat itu wong wedok ora oleh metu saka omah, mbok alasan blondo, alasan apa. Lah wis gak ngono Pak nggih. Kadang sing lanang ndi bojomu mbok metu gak kondo. Asline izin sing lanang. Lah, izin sing lanang iku nek mboten urgen, mboten darurat, mboten maksa. Tapi tenggene ilmu haid itu dianggap urgen. Karena apa? Ngapunten. 75% ibadah wanita tergantung dengan ilmu haid. Niku makane pentingnya ilmu haid. Dijeng kita bahas sekedhik dasar-dasar mawon nggih. Mboten sampai masalah-masalah sing rumit-rumit, mboten sing dasar-dasar mungkin kita niku ada dasar ilmu babagan masalah haid. Kangge benerno ibadah kita selama. Insyaallah mboten enten kata terlantar untuk belajar. Subhanallah wa bihamdihi, asyhadu an la ilaha illa